Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23 iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngaten, inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Bahwa ta'al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man al-umura ing pira-pira urusan. Alamah ya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis sing pira-pira hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul min sange ahadis. Ila hadis sing pira-pira hadis al-masmu'at kang den gumulna. Milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Sumahtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfan, ail arba'ina alfan milih arba'ata alafin ing 4.000. Dari 40.000 disortir meneh dekne milih 4.000 minal hadis sing berapa hadis al-mustafati kang den pilih. Sumahtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf milih arba'ami'atin ing 400 minal hadis sing berapa hadis al-mustakhrajati kang den simpulno. Manane kang den keluarno kang den simpulno. Sumahtara mongko milih sapa rajul minha sange arba'ati mi'ah milih arba'ina hadisan. Ing 40 hadis mubajjalan ingkang sing unggul. Mubajjal sing diunggul. Sumahtara minha ya lafain arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Arba'a jumalen dikese papat pira-pira kalimat minal hadis sing pira-pira hadis al-mustakhlasati kang den simpulno, kang den sarikan. Jadi mustakhlas khalis iki maknane sari. Sari ihdahunna. Jadi kepenak ya, sangka hadis patang, pertama itu 40.000, jadi 4.000, jadi 400, jadi 40, jadi papat, jadi itu kue karek papat sih, aneh-aneh. Ihdauna uti salah suci ini arba'u jumalin atau arba'u kalimatun ini. La tasikon nabi mru'atin. La tasikon aja percaya tenan sira bimru'atin kan wedok, aja geman ke percaya wedok. Aku ora trimo percaya kalah ya. Latat mainat tegese aja anteng sira ilaha maring imro'ah. Cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok, paham ya. Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi wedok. Akhirnya noto gelas, barang sira penting-penting dipikir, sing penting ora dipikir. Itu ana kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Sing pikir meja iku jek rusuh. Anak irung didusi, ngarep rong disaponi nganti ra roh njowo Islam ditindas wong lanang ya. Musibah. Karo dhisik apa lata sikonna bimro'atin. Latat maina tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kuli halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora li rajuli gedhe wong lanang dal hirati sang sira. Karo hati syirkatul wiri. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqi dalam haqi rajul. Nah, sadis sira payu ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga wedi bapak. Wedi apa? Bojo. Wasaniatu te sing kaping pindho ngene, la tahtaron nabil mal. Aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sekjane ngko sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe dhuwit. Kamu jangan ngira terbebas dari kerusakan mergo dhuwit. Falam tahfad mongko reso jaga sira al-umura ing pira-pira urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu bi kasratil malar lan akiye dunya ala kuli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buta baletan kono ora menak ikhtiyati sange ati-ati wa min tadzakuril akhirati lan sangken eling akhirat. Wasali satu te sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ing perkara latutiku kang ora kuwat apa ma'iddatuka ku ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit wa albarodatu iku banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat nang hadis sapa Ad-Darqutni Anas wa Musni wa Ibnu Aman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri aslu kulidain. Utawi asline saben-saben penyakit iku muta'alliqun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng atuh-mati kang kebak waya te kang aran tuhmah iku idkhalu tu'amin mlebokno panganan ala tu'amin atase panganan liya. Mangan mangan neh. Wa kadza surf lan iku mengkono-mengkono idkhalu tu'am ala tu'am surful mai te ngombe banyu akibat tu'ami sause mangan au bena tu'amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge
dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses terus pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Iku te kang kaping 4 ngene. Lantas mak aja ngumpulo sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaate apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang lak Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersakno ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu, tapi wa akhafu lan kuwatir ingsun an udayya to an adiyahu sami. Atau an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa bitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane itu atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyanyian apa ilmu kafa bitarkika ilmi itu atan. Waqalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min maka yiti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min maka yiti syaitani iku setengah saking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan dewa saking ento komentar sapa annasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucikno amal min nazaati syaitan. Ainu begini, nazaat mana nazaat? Nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruh setan, pira-pira pengaruh setan bil kulliyati kelam total muta'adzirun ku angel. Fala waqaf lamun lamun nyaratno kita al ibadah ta ing ibadah, kita syaratno alal kamal ing atase sempurna. La ta'adzara ibtine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lawa dalika uta mongkon-mongkon ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik albitolata ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Iku namane nganggure ngamal. Alati kang ya kang utelati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan krana iki kala dawuh saubadun sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ila wa menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah. Maka sira lan hale hancur-hancuran lah. Wis ora bener lah. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus ngeten kula terangno ya. Wong wedok iku tetep dewata wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku lho barene wong wedok iku tetep nganti mati ki mentale wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar yang wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali, sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Terus waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya nggih, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, pokoke nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Ngono iku piye ora njaga tubuh ya. Ngono sing kuru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini.
Apike iku kowe di pondok gedhe apa cilik, iki bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancane ono fasik apa ora? Terus apike iku piye? Ya ono ulama sing gak tau kancane ulama. Alasane masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, iku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi ono ulama sing seneng ketemu wong bodoh, alasane iku aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok ku dadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok wis ora tok, napa? Lah kadang wong lanang ku sering jagoan mek wong apa? Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istibad, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita ndak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini ini penting kalau aturno. Mereka beda, selerane itu beda. Di kalau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kula kiai kadang ya mek tukaran. Mereka baru kaya rapati cocok itu, terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan, misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan iku mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok gak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun gak gampangnya, kau sampai terus gak ngamal. Kau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek picek, cek gaut. Pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksudnya. Misalnya begini. Gue misalnya wis salat wis takbir, maca Fatihah, maca surat, eling men dhuwit. Eling badi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam, eling makmumku setuju gak be wacaanku terus piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Woe kuwabe kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kulo hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik dinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat bosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki.
Kowe melihat ibadah ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo kowe gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi, makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Hajin. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan, "Wis melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek." Dan itu saya turuti. Mbah Nafi itu gen Mbah Dullah. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa rong alim rong bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk no. Duang. Lha apa kowe nabi nek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi nek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Yo ta. Lah wedi kan mesti terjadi. Jadi wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat ya udah aku be sholat aku tidak ditompo. Wedi ra wedi sholatem piye? Raine sholatem ndangan iki. Misalnya ke semaan wah menculote ya akeh. Komunikasi nyemak awang-awang mau mendelok pojok itu. Ya mesti lah ditompo be pengiran nak nuruti sempurna ya ta ora. Ya al mutasikum fang dua harus mengkosok rafal yuri tunggu kode-kode ku ya piye ora ro. Wong cara batini wa akhir wal asri sing nyemak ya ora ro. Apa mana itu samsu kira itu nuju mengkatur itu jibalu siro bareng apa ida jati tomalu gue buat ganti apa sih cita sokoh ya lucu sumpah gue wong sing nyemak mau delok pojok itu saya kulus fa terus innaka idzal lam nadzalim terus pojok itu enggak yo dungane khataman mana ulo dikonco hafid bocah lan nek donga barik lana ya Allah biciptil Quran kok iso cip mau ngicipi dok kelas dine ora sempurna kadene aku ngerti nek gak sempurna artinya dunia ini tidak pernah sempurna